Mas Mumu. Ndang mentel netek. Adewi dek jarine nganu lho, Mas. Pasangan kirek, pasangan suami istri kirek. Semoga sama wae nek sing ndang mi. Yo adewe kayak adik baby dulu, adewe kayak anak yo. Ndang Nana dicilik ndang. Lho. Adewe kan jalene keluarga kilek adewe. Ya bene keluarga kilek. Cah kilike akeh lho kae. Kae kontole sing rodok gedhi ya. Onton butene rodok gedhi. Kae duwe sing coklat, kae duwe empek empal brewok kaya sainem duwe empale brewok brungut witeng ya to. Si hitam pancene wendul, Si hitame Nana endul ya, le ya. Tapi iki sing turu karo aku iki, sing tak miki ngene iki, nyut. Iki. Ning turune tak keloni tak tumpaki, tak uyeng-uyeng ya iki. Iki. Lek kae turu olah iki bojoku ya. Iki Kang Mas Momo. Jalene dhewe kaya kilek. Lho pahamu kaya kilek. Anda panas. Anda sirik. Anda nganu, Anda uripe susah. Anda miskin? Anda gak duwe duit? Utawa piye? Ayo, iki babuke Nana. Ayo kokop. Ayo ndang dikokop iki. Tak kempet bisa nilang ya. Tak lebokne neh lho engko. Tak yo bokne neh lho engko, Tak yo bok neh. Aduh. Ayo ngeleng yo. Ayo ngeleng. Momo wedi. Lah momo sampe wedi. Ngawas yo. Mek nyawang Nana iki lho. Nyawang aku lho, nyawang. Apa? Wedi. Dikempet ilang, dicaplok barongan ilang. Iki lho. Piye le? Mak iso numpaki mak lah. Iki ngambus kek. Piye? Mantane ngantuk ewe iki lele. Ngantuk ewe iki. Mau taumu jan ngantuk ae lho. Kowe iki dulang modal piye mek pasrah. Cak mek ngantuk ae iki.